Nah, untuk sarapan biasa dukun. Kue sarapan ya, yang macam-macam ya. Kalau bener YouTube deh, ben rame YouTube. Wah, sapa ngerti koncone dhewe nang Jakarta wong ndi roh kan. Wes piye? Wah, Kontennya ngene-ngene iki ae gak usah. Mama. Dek, Aku dek zaman kan ndak pemain timnas ya, Dek? iya. Timnas apa? Gak iki. 15 tuh dia kok. Oh, Bangsane Banji, ketemu Pak Harto kan sek enom zaman kae. Timnas rambut itu. iya kata kowe beke do mati ngono. Wah, Bek, iki wantek. Wantek Wantek sip. Rumusnya 1. satu, tenang. Tenang. 2. 2, sehat. Sehat. 3. 3 ya biasa. Wah, nyebutan nangkap. kelas. Mama, Kos aku mau kirim karo sapa? kami tua ngono. Mangkel. Sobirin. Nah iki beda nek iki. Iki asli kok. Aku kok sawah dari leren. Poli, masa poli bane ada zaman kae? Gak, Ora. poli gak. Babar tok. Masa anu ketua posyandu. Juga seneng ae kan. Mati ruwae pamukti barang. Seneng ae. Zaman kae ya, Dek. Sekitar dianu waduh terus ngalor bluro sulur doklang Menang terus ora? menang kan terus Musa mati kering juga Timnas ya. Jadi iki mati keringnya apa lagi? mati alas Mati kering iku sama mana? Mau nyerang tapi nglebokno apa piye? mati kering mati alas kok Oh. terus udah kok Dede Izam bahirin, Dek. kalau kok mati ditinju siapa kok Izam saiki kendel, Dek. Ninju ngono kuwi. mana biar kita Umure pira, Dek, San? siapa Umurem. 74 Ya lumayan enom ya, Dek. badminton tinggi lo buah Lho, Indonesia ambek Cina. apa jadi Mbah sapa lali. Iki yo kancane Diren ben pas timnas. iya Sak rakete kan sak urunge enek kan. rakyat tengah buing kok sing nyemeh dua Iya, bengkonge, Dek. iya terus Iku warane Diren. Gede ya. dasar pandu